kita simak pagelaran Sang Perkasa Dwi Warna lewat seni tari dan budaya. Sampean katresnan ing ati sedonya tan ana 5 sebutan ana 3 sejagat tan ana apa-apa godhong kelapa ku melawian garing ku kaning perasaan ning wong lagi nandang katresnan deleng gunung katon suwung. Nyawang segara ombak-ombakan pikirane ora karuan lap kelingan laku ning badan alus dinane badan siji susah ningati sing wetan balike ngulon tiwas sedan ora kelakon ora kelakon eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wayangan baik manusia ora kuasa ora wisesa
bagian alona saklakon menimbang orang kelakon bagian sorang orang katon layung sore padange esuk gawe katon masek rebati tunggak jati ning pesarean nyandangan sing kaya apa denger bae mangsa urungan ciri wanci baca diri ketulis kegawang janji ada teh di Jawa minggat sekarang kere gambar waktu pelan pisan kayak kaca senajan lahir kiri ning batin mamaku pasti ngakui ngawiti dalu puniki pagelaran sandiwara Dwi Warna pimpinane Mimika Jiwasrini alamate Desa Santi Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu Mamai Aldi sing duwe setrum Mamai Aldi sing duwe setrum matur kesuwun Papae Heru sing duwe buyut Karsijem ngaturaken matur kesuwun Papae Heru kanggo Mimi Hendri sing ora mati Mimi Hendri matur kesuwun Mimi Ilham Ekdi Mama Sipa Mama Gio Mama Sipa ngaturaken matur kesuwun kanggo nang uripe kedik Mimi Pipit sing ditembang Mimi Hendri Mamae Ekul Bos Emas kanggo Mamae Andri minangkane wong buyut gading Mamae Pengku matur kesuwun kanggo Mamae Sena Gedik Mamae Sena Mamae Pandi Gedik matur kesuwun Mamae Pandi Mamae Sena Mamae Pengku Mamae Sipa Ajani Mamae Aldi Mas Deni Gedik sing ditembangi Papai Kanaya Bos Korea Papai Kanaya minangkane sing ditembangi kanggo Bos Daweng Kedik Bos Daweng Mandala motor Mama Hendri Mimi
Mama Lurah, Mama Lambang, Mama Ulis, Mama Bumi, Mama BPD kedik, Mama Lebe kedik, Mama Kliwon, kanggo Mama Aldi bos setrum, aja lali bae selama sek Papa Heru, kedik Eli maka Eli. Papai Haikal, Mamai Haikal, aja lali Mamai Ariska, sing duwe babu cantik, minang kang maman wong dongkal, mimit sini kedik, bos Darma Ayu ayah Akila, bundai Akila, bok tuane Padil papai gilang kedik, minang kane sing ditembangi, mimie Aryan aja lali. Minangkane calon majikan Mama Eki toko Fahmi kesuwun mani Mama Aldi kanggo Mama Fitriani Eki bos ayam dewe Mama Fitriani Mama Kiano Raksa bumi mekar gading aja lali pemuda panggung Arya bangunan uripe kedik sing ditembangi depan variasi bong gadinya aja lali bae selawase mimie dede nganggo Kang Ayo aja lali semplang limpiane luas pantes bisa bange cahaya indah lan murani kanggo mimie dede mimie Henry Edi Kang Ayo bos putra muda Mamangnya Fitriani Edi sing duwe toko pami bundai kafe sing ananing Taiwan Kang RW Mekar Gading sing duwe putu ning Losarang Mama Bayan wewe Dedi Kangku Anom Papai Bintang Dewe Mama Raksa Bumi aja lo digawe lamun Mama Fitriani bos ayam aja lali sing duwe toko pami endi Mama Epul endi Mama Epul bos mas Mama Henry endi wong kuyut gading Mamae bangku edik Mamae Sena Mamae Pandi aja lali Mamae Sina Mamae Gio Mamae Egi Mimi Aryan calon majikan dewe Mamae Piano Mimi Budi sing di jalur Mamae mau jangan sing duwe laut biru bapane Abian sing ditembangi anggo calon majikan karang jamu tukang jamu calon majikan dewe bapak tuane tiare kedik wong abas dewe Mamae Ambariye kedik
tembangi sing duwe kuyuk saji kanggo nokani Formosa Ekti nang mama dewe kondong al sing duwe babu cantik ayahe jelangan minangkane wong lamaran mimie pipit mamai wilantri mamaku